Gleleng iki Mas. Ah. Alah ngelu aku iki ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Oh, sirahe anu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Gleleng deh. Apa niken? Loh, ngapa? Pengen ndak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingan ya. Iya. Niken. Ngapa? Niken Apa maksudmu lho apa? Iki ora apa-apa kok mulek. Ya ora apa-apa. Tak kira gua apa kok meneng ae. Yo, bawani. Gua iso. Yo, iso bawa jroning sayuta. Sayuta. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang longi satu tok. Yo. Nah, Sai. ya lho. Ngapa iki ngatur aku nyapa? Randang dan sae ngene tak gawane sih. Oh,